sing sugih pangapura jarene negara Wirata ki negara sing kebak kawicaksanan kenapa kok dadak dihukum pati mongko isih ana hukum selawase urip bab iki sing bakal tak takokake marang panjenengane nanging nuwun sewu kira anak Prabu Susarko paribasan mentang-mentang kaya gendewa malang-malang kaya perbatak kaprawiranipun tiyang Trigarta menika boten wonten sak propintenipun menawi dipun timbang kalian negari Wirata. Wirata wis ampas brabas tanpa daya kentekan Senopati. Patih Kencaka rupa kenca Raja Mala mudhar kabeh. Mula gampang anggene bakal gempur negara Wirata. Yen pancen kados mekaten kula namung sadremi dados abdi boten langkung sendika ngestakaken dawuh. Madhong dawuh. Krek lampit burung kakimpul waton lanang nyekel daman. Budal ana negara Wirata syukur lamun to kena tak pitung, kena tak itung, kena tak rembug. Dewa dene meguguk muta waton gajalar Singabara. Negara Wirata dibiuki batang sayuta. Mula kang mangkono budal dina iki. Yo, maju, yo, maju, yo.